kemari kok. Sudah, mas, gak usah dicerain ya. Tinggalan naik. Sederhana, hidup jauh dari keramaian kota, tetapi mereka bahagia. Jalan hidup jangan harap selalu ideal, kadang beruntung, kadang sial. Juga jangan terlalu Tengah rek. Awakmu ki ngeroki cap apa to rek? Ancamu tambah ngono gorepek lah diduk ning. Rek tambah keju kabeh iki aku tanganku. Protes sakit mang. Untung-untungan aku gelem ngeroki awakmu. Endi nek cari seluruh dunia sing gelem ngeroki wargane lara aku. Ya kudune iki kowe bangga to iso ngeroki Paiti iki. Lha nyapa? Paiti kan wong kondang. Kudune awakmu iki ngene kencet kan lho, njaluk tulung kencet malah rene. Apa kencet kan ya penak nek tanganmu nek ngeroki rek. Namane aku ngene iki ya gara-gara awakmu. Mau aku isa-isa sak pirang-pirang emang. Ki kopine, Mas. Duh. Lah pesene jahe kok sing teko kopi dah. Ki kopi cap jahe, Mas. Iki kopi cap model anyar ngono piye ta? Gegur separo pisan rek. Ya sapi enggak gelem gawe nek kopi. Ora dicamne racun pisan awakmu. Masuk mentolo rek. Sesuk sida balik awakmu lho. Sido, Mas, esok terno soalnya mbaknya gak iso. Dah. Apa indah tak terne rek? Alah. Gering ngene arep ngeterne indah. Wis sesuk mulai ra sido nggarap taman awakmu malian. Wis aku ngerti lah aku tambah waras rek ngeterne indah. Tamumu tak terang saiki nduk timbangane sesuk kawanan. Iya, Mas. Ya tak mlebu sik, Mas. Iya. Gue yo pindah to rek ngerok ini masuk panggane kono ae. Pecah-pecah. Nah, kono ngiwang. Nah, ngetek meneh. Nah, ngono lho kroso. Tengah rek, tengah. Makane yo enggak. Nah, jadi kancane tambah loro kabeh rek. Sama kancane ngekek ngono piye. Hati lho, Nduk. Tangan tengen to. Nggih. Matur mae. Masih arep mbake sasi ngarep paling baru pulang ya. Oke. Ya wis kono. Kek ya Allah. Kek garapan model opo iki? Karepe pengge gunung lho piye? Lah iki pejawane iki. Wah, iki mesti karepe nggih gunung anakan. Aduh, cacah lek dijane garapan kaya ngene iki. Iki cete mbulak pisan. Aduh, jajal sing kono kaya apa? Kerjaan nek ra ditunggoni kaya ngene. Sing kledak. Makane cari gembreneng. Yuh. Kayak iki. Walah. Has, tak golek inspirasi sik lah. Memang mumet ndase ngrasakne cacah iki. Di. Tenan bayamu ya. Lah iya to, Rek. Iki tambah wis tak gambar barang. Aku masalah penggan iki gak main-main lho, Rek. Padak nih kowe janjian ra tau bener belas terus. Iya. Intang tandange kono no. Entekne apa neh? Nandangi opo? Penggaku ya wis ngene iki ceklane pulpen. Wong supervisor ya piye to iki? Wah, Ayo pacam.
ganteng guys, paton barang. Iya no Dek. Piye to ra kaya awakmu. Nang kantor malah sarungan gak ngajeni kantormu belas kowe iki. Kantor iki opo jare aku? Kantor iki Buka. Kantor iki aku mau kudu tutup ya. tutup. Yo gak, malah buka. Ya abimu iso. Aduh, dek pagah iki. Aduh. Sing ngene piye, Dik? Iya, rancangane ngono. Apa dino? Lah ya mesti paidi aduh piye to? Tapi taman ku emang kan sajane madhepnya bener tadi Wisanti. Wis bener ya. Titik pembuatannya pun pas bener. Lah iya. Oh nggih. Bu. Nggih, Bu. Loh. Loro wis di. Iya no. Supervisor kok. Ini mas ujane. Wis degan barang lah ya kamu. Lah iya no, aku pesen es degan bareng. Lawakmu kan cukup banyak putih to, Dik. Iya. Ngambut gawe urung mangan kok ngono kuwi, San. Iya no. Supervisor kok. Ayo kita nanti panu rasa kakak ngomong erek. Takon tok ae. Wis ora apa-apa tapi engko sore ndang garapen kuwi. Iya beres tapi kan yo ora iso langsung lho, Rek. Nyapa? Aku ki dek dadak golek tim sing setel ngono lho. Ah lha mbok iki bocah-bocah lu ra iki kan kanca panggah bolamu to panggan. Lah begenyuk Riyadi tak ndangke lemot. Lha terus? Iya tak gacul kok ganteni wong. Aku duwe tim sing luwih jos neh. Beres. Yo sapa jare awakmu lah. Tapi ndang digarap kuwi. Lah engko sing bayari punya ku sapa? Kok pangga tak kok bayaran ya mbak aku? Lah ya kudu to, Rek. Wong jenenge nyambut gawe. Lek perlu desa lurah barang rasa ngetokne dhuwit ben carek sing bayari. Enak apa-apa nang desa. Negara iki barang duwike ben duwit carek sing beredar iki. Carek tombir jare aku. Oh ya. Ini nganti tak rewangi tirakat banyu putih barang kan ngono kuwi to. Ya demi nglabi wong-wong kaya ngono. Iya ta? Kayame gawe aku ya, Dik. Ya dono. Awakmu ki urung kelas mangan jenis ayam ngene iki, Dik. Awakmu kan pesene gur kotongan. Wis dindang golek wong. Aja kesuwen. Iya, beres, Dik. Oke, wis pokoke anu. Lah. Cari kok ugal-ugalan kelakuane. Lah awakmu enak doktere lho iki suket kurang enak doktere lho, Rek. Ayo tak golek wong. Yes, beres. Oke. Cari kelakuane. Lawang ditutup yo angel men. Wis gak apa-apa urusan wis beres, maringin dikek leren. Loh. Sopo iki nang omahku awan-awan? Sopo ya? Loh. Oh, sok demit. Dah.
Dah. Ya apa bocah? Masih tak lungguh ya dah. Nengai bocah. Tak kok cengkeklang. Rambutnya madul. Kayak apa baterainya pedot bocah iki. Mam ya dah. Gak nyauri. Mam gedang ya. Nah, ini Mas Baiti di gedang. Kayak di mam ya. Kayak mau Mas Baiti ya pas ngetok gedang muritan. Dimam ya, dange. Kagel. Dipam di. Pangan. Tambah kon mangan aku. Pangan. Mas Paiti suara. Ki mau karepe ben Menek. pindah. Aduh. Ya wis. Sementing sampean seneng. Menek tenan iki. Menek. Sampean tega Mas Paiti menek. Sobek enggak titi. Aduh, gak iso menek. Jaran apa enekan medun? Aduh, iki wis. Sobek tenan kita. Wes. Jaran. Hei, yuh. Malah kon dadi jaran iki. Wah. Wes. Pangan. Dah. Pangan. Malah kon mangan aku gedange. Malah kon mam. Kayak sampean iki lho nyapa to, Nduk, iso kaya ngono kuwi. Engko sese wareg man gedang Mas Baiti. Nah, tak pangani lah. Mas Baiti tak lungguh sik ya. Pangaran nyaung kuwi. Apa pecah? Ya wis nyanyi ya. Mas Paiti tak nyang berisik. Oh alah. Jane bocah iki kene opo to ya? Cengkengklang tak takoni ora nyauri kayak kadung nek jero omahku. Wah. Kayak iki engko lek konangan warga aku dikira sing ora. Kok tak telepon cari lah. Loh. Waduh, HP ku ning kono iki mau. Ning jero tas. Cuk esik lah. HP ini Mas Paiti penting loh, Dok. Ini tikuran. Arep kok ge apa? Mas Paiti penting telepon iki lho. Tikuran. Arep kok ge apa? Tikuran ta. Aduh. Tambah HP ku dibiantek. Aduh. HP ku dadi sak pirang. Tak cukupne banyu sik. Tenang, aduh. Nah, muka-muka jadi obat, Dok. Kok nih banyu. Ini banyunya dimimik sih. Duh, dah, iki dong besok ben. Arab nyandi sampean. Duh,
sik to. Iki lho mik di ombe. Dah, Aku nyapa nang kene, Mas. yo ora ngerti to, Nda. Aku mlebu Mas sampean ke yo wis nek omah kene. Gak sampean mlebu kondi. Aku mau kok nang stasiun wis teko kene nyapa. Yo ora ngerti to. Makanya aku mungkin yo nek kok sampean ora nyauri belas. Sampean kondi. Lah aku mau budal nang stasiun kok. Kok iso teko kene? Ya alhamdulillah to sampean saiki sadar. Di. Loh. Lagi nyapa ndak ning kene? Yo gak ngerti to rek aku. Aku balik iki Indah wis nang jero omah, tak takoki ora nyauri, tak kaki Imam ora gelem. Lah nyapa mun dak teko kene barang? Aku ora ro. Lah, jare mau mulai mau. Aku nang stasiun tapi baru ora ro apa-apa. Lha kata dawul-dawul kok ngene entar. Lah ya iki mau posisine ya wis dawul-dawul ngene iki pancen teko omahku iki. Kira-kira hipnotis ki rek. Lah kok gak awakmu sing hipnotis? Cangkemmu celek lho wi. Lah iki wujude teko omahmu kene iki. Ya ora ngerti deh, mungkin ora ngerti kok aku ora ngerti. Kudune ya awakmu ki alhamdulillah endah tak sadarne iki mau. Lah tasmu ndi? Enggak ero renek. Jajal ceritane piye iki mung. Ya rek. Iki semua maret kok ngene iki. Lah ya Indah mau to, wong tak takoni ya urung sadar mau. Piye, Nduk? Aku ki mau mlebu stasiun, terus tuku karcis. Barono aku eleng-eleng nang kene ora sadar apa-apa. Oh, ngono to tiba ceritane. Iya rek. Makane to, Nduk, ning dinti saiki dikulinane maca selawat. Ben aman ning dinti iki. Iya Ndah. Iso ora maca selawat? Ya kuwi lho sing Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ben selamat lek mlaku ya. Ya alhamdulillah rek. Iki adike sampean ya tak delok ya wis sadar gak enak apa-apa ketoke kan. Lah ya. Cuman tasmu isine apa ae kamu? Akeh penting. Ana laptop barang. Enek. HP-ne ya katut. Iya, kabeh. Nah. Ya sik tanggunganmu rek sesuk ditukokne. Ya. Duitmu kan kardusan nek menukone ngono kan yo.